Mas operator mik beduk mas. Oh iya. Mik beduknya mati kok ini. Selamat malam Sugeng Dalu. Dek Linta.
juga. Ya Allah. Niki kula nimbali pripun Pak Dalang, Om Dalang napa Mas Dalang? Terserah seperti ojo kek dalang. Nggih, Mas Dalang nggih. Iya. Nanti sik yuswa pinten kok masih muda, kelihatan masih timur. Aku wis tuwek nduk aku. Mila ta? Aku kelahiran 91. 91. Berarti umur berapa Mas Gareng? Meh 84. Ngomong ngamu, kira sira aja sirik karo aku, Reng. Meh 84. Ngomong ngamu, kira sira aja sirik karo aku, Reng. Ayo aja sirik karo aku. Mulai rupamu sebut plek-plek iki. Soalnya kan ganteng kalian jenengan. Iya kalang ganteng boleh ku pokok wong edan kok delok. Lha wong apa jenenge nek darani kok nduk ki nduk. Napa? Raine diorek-orek koyo ngono. Topeng niku ta? Iya topengan koyo ngono. Sik, jeneng ngarani kula kaya wong apa mau? Kaya apa? Kaya wong bento. Kaya wong edan. Iya wong edan. Titikane wong edan piye? Wong edan iki omong dhewe, guyu dhewe, disauri dhewe, delemeng dhewe. Sineksenan para tamu sing ngomong dhewe, guyu dhewe, takok dhewe, saur dhewe sewengi muput wau sinten? Dalange nggih. Sinten sing edan? Alhamdulillah. Pun mireng nggih. Karek kowe Reng sono Reng. Aku malah senjata makan tupan. Ayo wis men salah ngarani wong edan. Ora wong Seneng bener. aku. Lho nek kowe ngarani wong edan saiki ngene. Tak terusno omonganmu lho ya. Iya. Lah kok kanca-kanca iki gelem ngiringi wong edan. Ayo, berarti kanca-kanca iki ya termasuk wong edan. Wong edan kok ditabuhi ayo. Lah berarti sangat ngalokne wong sak pirang-pirang to Mas? Ayo. Ayo piye? Lah nek Ayo, urut piye? cacat yo genah to. Genah piye? Kenapa piye? Lah yang edan tabu ya berarti edan tenan iki. Ya lah kok sini-sini gelem melu aku nembang aku berarti sini-sini yo edan. Iya. Lah kowe barang kok gelem melu aku nek aku wong edan. Lho, aku kan sing kene momong wong edan-edan. Lah nun sewu saiki Mas Gareng. Piye? Saiki wong edan-edan kok diglumpono karo Pak Sakijan ayo. Lah piye kuwi Mas? Mergo Pak Sakijan yo anu. Hebat ya Mas ya. Pak Sakijan wong bijaksana. Lho bijaksana iki piye ayo. Wong edan dikelumpukke balik disangoni jadi dicepaki dahar malah keporo anggere wong sitok lho kon go balik gedang setunduk. Ning temen nuwun sewu Bu. Pak Sakijan kebangetan tenan Bu. Dalange enom ganteng pinter ning dilalah iki yo kebangetan kok. Kebangetan. Lu mangkat mayang nggo tas iki koyo ngene kok. Ngomong kamu. Kasih sapa iku ora tasku. Sesuk saiki nek mayang yo mbok goke koper. Bukan kasih sapa ning ngono iki. Lho tas koyo tas dalange koyo. Ora ragonku iki. Lih taala ora ragonku. Gak percaya sendale lho sendale. Ya Allah. Ora ngarah. Lho Ora ngarah. dalan iki mbok selop lho. Iki lho slapku mau ngamu slop regane 750. Bae kok iso dijupuk. Iki kok ngene jenengan. Tak kira nggone dalange. Mau ngamu. Kleru to. Laku macake laku diane tak bagus-bagusno. Aku liwat ning tengah-tengah penonton. Wah, dalange. Terima aku sandal aku tas kono. Digap aku wong edan tenan mau ngamu. Lho kok gak nggone jenengan? Ora. Kene ya. Sorry ya. Kene saklane dalang resuk ya jente bayarno. Reng mbok ece men karo aku ya nduk ya. Nggih. Terahe gareku sirik nduk. Lah iki lho aku dibocori sing bonang. Apa? Terang dalange gak tau nggo tas, biasane lho kresek. Mau kamu. Tapi aku ora tau nggo tas, Reng. Tenan aku gak tau nggo tas. Lah iya tas Lah, ada dalang- apa? Nyanglok dalang kok nyanglok tas yo gengsi no. Aku duwe asisten jajudan sing tukang nggawa tas no. Lho rumah saya komplinti. Ajudanmu lho sambat ae. Sambat apa? Lah ajudane rak bareng kene numpak mobil to. Iya, berarti mau ketemu karo ajudane. Heeh, aku cerita ning mburi kono kok. Wah, heeh. Dalange banget tenok Mas, sugih ora umum jane. Numpak mobil bareng aku lho Mas, anggere petok dalan alus, ketoke kutho akeh warung turu. Lho bareng dalan grunjal kok tangi. Lho seksine lho, bener-bener ya. Bener to. Bocah-bocah iki wangi sapa Ejan? Ya Ya Allah. jirut caca iki. Paling apik wong urip sing jujur iki kanca-kanca termasuk wong jujur. Tapi yo aku pengen terang-terang dino yo urung turu kok. Lah njane anggere terus dalan alus kok akeh warung turu no. Heeh, nek dalan lho jago pabrik alur ngono lho. Tangi ajak jagongan. Enggak apa-apa ya Cak, terakhir nyambut gawe kalau petuk ngene barang ya ngono. Reka. Ya dah. Wes kok nek balik bareng aku wae, bareng aku. Kok jajan bareng kok, jajan bareng. Ya ning bayar JJ lho ya. Aku dhewe golek-golek kok. Selamat malam. Sugeng dalu Mbak Lintang. Sugeng dalu juga Mas Gareng. Piye perasaane pinanggih warga ngablak ya Mas ya? Ngablak. Piye perasaane piye Dusun perasaane? Gunem nggih Mas. Oh kok Sana? dusun? Piye to? Kecamatan Gunem. Oh, ketan- Dusune Dusune ngablak. ngablak. Desane iku Tegal Dawa. Tegal Dawa, Kecamatane Kecamatan Gunem, kabupatenipun Derek Rembang, Rembang. Jawa Tengah. Iya, Gandeng Mas Mbak Gareng. Lintang kira saka sisih wetan saka Kediri, Kediri. Kota Tahu. Iya Mas. Wah, aku mbayangno apa mau enek bakul kaya ngene tahune ndahne enak. Eh. Tak Tahu apa kuwi dalalah?
Kediri lak terkenal kota tahu. Yo Ya. tahu saka delik. Lah bayang tahu apa to yo iso geger iki. Nggih Mas, saya suka sekali. Seneng piye seneng. Ya remen Mas. Saged sowan dhateng dalemipun Ibu Tun nggih wau. Bu Aryatun. Ibu Dia Aryatun. Aryatun. Nggih. Kalih Bapak Su. Kalih Bapak. Sa, kok su ki piye to omonganmu reng? Ditanggap orang ini Bapak Sakijan. Oh, lho bocah iki bocah. Lah ini kembar kok. Ini kembar piye? Sakijan karo Sukijan iki Ngomong kembar. apa? Lah iki sing Oh, digawe kembar. Pak Sakijan. Oh iya. Sing kembarane Pak Sukijan. Ya. Lucu. Ini wis pasugatannya banyak sekali Mas Gareng. Piye? Makanannya itu loh banyak sekali. Akeh opo aku teko kene jujuk buri panggung kok. Loh, enek sing teristimewa Mas. Apa? Kopi. Kopi apa? Kopi pahit. Iya. Aku malah entuk mau Apa Mas? kopi bubuk karo iki Dewi. Piye? Kopi ini diombe bubuke bareng-bareng ya. Oh, lho. Lah kowe cuk ngono rumah samu wis tok kopi, Nduk. Lah aku mengrah diteri kopi karo pendarat sentimen karo aku kok. Aku mau wis omong karo pendarat. Apa? Ora kelalen. Lah piye? Pendarate kok Mas Garing nuwun sewu. Dalange biasane ngombene napa? Gak tau ngombe Mas poso aku. Bos. Mula gak teri. Lah kok ora ono sing ngeteri aku wedang-wedang jae, tamu biasane aku teko ki. berarti nggih, Monggo Mas Pak Garing, wedange. Pernah tak kerjani. Wah, pendarat Pendarat sentimen karo aku. Mas Garing, biasanya dalange ini ngunjuk napa? Gak tau ngombe, gak tau mangan Mas. Lah ngopo poso? Dalange ki apik aku ngono. Berarti ya Nek ora mayang dikasih tenan ya. mula gak dikai tenan. Lah aku lho oleh bagian lho aku njeluk dhewe iki lho rasaku kok ya. Wis ben. Oh, carry berarti. Pendarat iki sentimen karo aku nduk ora apa-apa, Nduk. Ora perkara sentimen ya Mas. Iya. Pendarat mau teko, ya bener Mas wong dalang bayaran 18 juta dhewe mosok jek njaluk kopi sing di omah. Ya bener Mas aku ngono. Iya bener layak ya. Pendarat-pendarat yo sentimen karo aku kok. Nek sukun iki jatahe panjak, dalang ya elek-elek ya sampurna. Iku ya padha sukun panjak-panjak iki karo aku. Kok ya teko aku terah. Mas dalang biasanya rokoke apa? Paling apik sukun, sampurna watuk aku. Oh berarti kowe tersangkane mari Reng. Iya lah aku terus ngomong. Lah nek jenengan apa? Lah nek aku ya sampurna to. Mula Oh, kok kan ya nakal lho iki. aku bareng muni sampurna terus aku ya dhek sukun kok. Iya. Tak suamplok kowe Reng ya. Pendarat-pendarat do sentimen karo aku asli. Ora Mas, aku nyat nek nun sewu kan gandeng aku ya ora udut. Mula aku rokok apa-apa tak tampani. Iya. Rokok omah nuwi nun sewu Mas. Iya. Nek rokoke sukun putih ngene iki ya tak ijelno keramik Bu, entuk rupane ya putih. Sak pira kuwi keramik ya Mas? Lah yo akeh wong sukun iki entuk sak sulap gedhe ngono tak kumpuke kono. Terus nek senior tak jelno keramik rupane ya biru, tak sumbuke rokoke. Oh, ijo padha warnane. Dadi ya. kenang-kenangan kok nek jenengan dolan nggonku keramik iki sak kotak ngene putih iki sukun putih. Mangger sak kotak kene kok biru ya senior. Nek rada ireng ngono kae ya sok-sok ya anu apa kae Marlboro. Ya Allah. Terus nek semu coklat kae tuton kae. Tuton. Tuton rokok Berarti apa? sak keramik sak rokok ya Mas? Sak rokok. Iya. Nggih, alhamdulillah Mas Gareng. Alhamdulillah, piye, Hari ini. Oh coba demek to. Tapi ya to Mas? Malah bukan muhrim. Engko karo mbak-mbak sinden liyane dirangkuli. Ora mungkin, aku Padahal hari ini kita bajunya kapal. Kapal juga sama Ibu Tun juga. Oh iya, Masya Allah gak nyono gak ngira awake dhewe bae jodoh Pak. Bapak lho Bapak. Bojo jenengan Pak, bojo mayune pol asem. Bojo Lho kok Iya, piye kok kok? asem, Kok kok. udah kok malah miso iki piye maksudnya iki? Lah dek ora piye to Pak? Lah piye? Jenengan aku meri Pak asline. Mari kenapa? Bojoku cilik ndek rada lemu bareng-bareng anak pisan bobote 40,5 anake Pak. Ora sesarik pelakune ngene Pak. Ya. Lah kuwi jane bojo apa? Bukan dari bojoku nemeneni tangan ibu sesar ya Bu, ben apik aku. Mau Mas aku dine sesar buah anak mbayi 40,5 gak sesar. Bareng-bareng ngene pelakune. Ya. Mbah aku repot teko saiki. Mula aku teko saiki ya kulin aku dolan ngene Dewi. Lah apa nek dhewe kowe? Curhat. Ngene dhewe elik wis kok. Ngene dhewe ngene dhewe elik. Bakso ngrembug perkara Elik. apane? Gak Terus ngono. tak dhewe ya. Ini wis ngene sak yo. Fotoke iki. Ora roh. Aku yo sorry aku seneng karo sinden moh aku. Mbak Yu, Nggih. caos tetembangan pakurmatan Ya. unjuk para tamu ingkang sami rawuh. Ya, bener, Reng. Nuwun sewu. Bapak kok tidak pundi Bapak? Bapak sinten? Loh, Bapak marah loh Mas. Pak Sakijan lho. Mau ibu mbok jaraki ngono? Ora, ketoke Bu Majul duit aja apa ya? Jujur receh digo apa? Lah yo nek wong buah kayak susuk. Ora ngono kok ya. Nuwun sewu Ibu,
Bu Ariatun nggih, Mas. Bu Ora. Arya. Ya Ariatun nggih, Budi Apal Ariatun. aku to, Ibu Ariatun. Ari iki cantik, Tun ki sugih, wong ayu sing sugih. Ngerti? Heeh, aku niki bar ngerteki ngono terus dilungi 100 kok. Lambe-lambe ditanggap yo ngono ku. Nun sewu ngersake lagu napa, Bu? Nggih, Butun ngrasake lagu napa? Iya. Dalem. Alah mboten mireng kok Bu kula, mboten mireng. Melu Mas. Aku rada budek kono. Dadi nek ngomongan gek rada adol iki gak pati krungu. Nah, rada budek aku ki. Ibu Nun sewu. Mariatun. Bu Ariatun, Wilujeng dalu Ibu Masya Allah gelange no. Ya Allah, aku kok meri to Mas, mbok ya aku tumbasna. Alah sesuk tak tukokno gelang karet. Hah? Karet iki. Ayo Pi. Sugeng dalu Ibu. Sugeng dalu Ibu. Mangke ngersake lagu napa Bu? Manut. Manut. Jenengan sing dikitan. Ini adiknya yang dikitan kan Mas. Lho, Dek, mau sing ngomongin aku. Nggih, Bu, nggih. Nggih. Adiknya namanya Adik Tamara, ya betul. Nggih, Tamara Febrian. Aku hafal Mas. Saktaria. Ya. Lah ning sing metuki aku mau gak iki. Sapa? Iku mau sing metuki aku. Aku sing dikitan ngono iki. Gak jenengan Mas. Oh, lha ning yo tetep dikitan to mbiyen. Oh ya bener berarti. Mas, sampean biyen ya dikitan to. Koyoke kabeh dikitan ya Dek sampean. Rasa melu-melu engko tak doi geger gitu malah. Iki aku metuk kancaku lawas iki. Mosok sapa? Kanca Facebookan. Eh? Wilujeng dalu. Sopo? Kanca Facebook. Mas. Tenan ta ora, Reng? Facebooke Ibu si. jenengan saged Facebookan to, Bu? Ngapusi. Dia ini kena nge-lag gonku nak. Oh iya. Ngelek. Niki nyuwun lagu napa? Adiknya mungkin. Manut. Manut juga. Pak jenengan mbok jojo rene ngapa to, Pak? Monggo mriki, Pak. Ngersake lagu napa lho, gek ndang to. Jambu alas ya, Pak ya? Jam 12, Pak. Joget-joget nggih mangke, Pak. Nggih, adik Napa juga. Mister Mendem napa Mendem wedokan? Napa Mister Mendem? Bojo loro, aja to ah. Mas Gareng. Dawuh. Geduk lintang. Dalah. Jane aku nek ngerti tentang geduk lintang iki tak gawono lekton jane. Iki Aku apa to? Iki apa to, Pak? ora ngerti kok. Dalam 10.8. Nek nggo pracek apik 10.12. Sedengan 10 keciliken. ngawur Mas Gareng. Niki 10.8 nggih. Nggih, siap matur sembah nuwun. Mungkin Matur sembah nuwun. pun tenggo nggih, Pak nggih. Iki aku tak ngaturi Pak Sakijan riyin jambu alas nggih. Jenengan seneng kok jambu alas. Napa Mister Mendem? Jambu alas apa Mister Mendem, Pak? Mister Mendem. Bukit berbunga ora enek orjene kok. Bukit berbunga. Nek bukit berbulu malah akeh kene. Berbulu piye to? Berbunga. Urung enek orjene nek sing bukit berbulu malah iso digarap. Nyanyi dhewe ya. Sapa guyu tak suwamruk lho. Aku melu, Reng. Guyu ndak boleh gimana? Reng, Guyu ra nanggap. Reng. Dalem. Aku melu ah. Ojo kowe wis tuwekno. Ngamu. Ya nembang ya nak ya. Nggih. Niki nembange teng mriki napa teng dhuwur? Teng dhuwur mawon ya. Mriki, teng mriki, teng dhuwur Matur suwun iki. nggih, Ibu Matur Ade. sembah nuwun Bu. Pangestunipun dongake kula laris ya Bu ya. Amin. Kula nggih nggih Bu nggih. Nggih. Reng aku delokno donga, Reng. Bu dongake dalange rabine ya Bu. Ngomong ngamu. Tajer. Lah bojo melik no kok. Ngomong ngamu. Kok elik-elik lah. Sing penting gak bayar angger sasi koyo. Yo kene. Oke siap. Iya. Oke, siap. Ibu Mbak Lintang kuwi opo? Dalem. Kuwi Mbak Lintang mbok kapakno. Iki calonku dhewe ra apa-apa to Mas. Ngomong ngamu. Lho lah kenal lho. Wis Yo. seragam wis setel. Iki nek ra calon ora iso ngene iki. Rai kok ciduk ngono iki opo? Tidak. Lu wong Mas ciduk kena nggo wawi. Ngarani wong sono ciduk. Ngomong ngamu jurek apa? Apa lagune Mas Gareng? Mau pake pupu sing nyongso. Oh iya. Apa sing nelangsa? Iso ora cah aku ora didhawuhi karo karo Pak. Mister Mendem. Pak Sakijan jane aku nek ana dawuh ngene tak usulke. Anu Pak Beto niku campur sarine kula sekalian aku yo. Ulung laris noneh. Yo lho. Piye lah aku yo campur sari rek rumangsaku. Oh, ora Wah, mau- campur ora sari mau. ku ning kene yo termasuk yo mbah urung tau ditanggap wong kene tapi. Tak kira termasuk lah. Sing digarap iso gamelan ngono ya Mas ya? Iso, lintang Apa ya, asmara Nak, ya? iso. Lintang asmara? Iya. Cocok lintang asmara. Iya, yakin gak ngerti aja dikandani kanca-kanca WMC. Besok sama Mas Dalang, besok Mas Dalang sama Mbak Lintang karo lho. Masa iya aku yo ngono. Saya kan tidak dunung, saya tidak tahu aku. Mau aku dunung tak Dalam gawakno. Gen Z Mas ya. Bahasane campuran ya Mas. Lho Ora iya. apa-apa nok tenan. Mosok jenengan gak mireng to? Napa? Kula niki dalang saking desa omah ngisor alas. Wis ngono kuwi lumrah. Ngomong ngamreng. Wong kuwi nek bianan karo celeng. Jangan reng. Ya sembrono nyonyo karo aku. Gak Hei, pernah lagi. uripmu mending kene tak gawa aku dibantu karo Pak Sakijan. Lah, Aku nek duit gak bakal gagas Mas aku. Nek gak gagas piye? Kena tak cetan duit kuning malah do jugruk ngantek.
Kemenyek gua ya. Ayo, lintang asmara, ayo to. Digarap. Ayo coba kae. Mas Meng, yo detekke. Yo yo. Show. Ya, sok tak gaterut bintang tamu damar pelanduk lintang aja kuat ini. Nggih Mas Dalang. Ya. So
Gareng iku wah, gareng iku justru masuk. Ah lah iya kok Wong kok kena dijak. Ra dijak. Wah. Gak paham lho yo. Kadung ibu marah. Kowe ora paham. Apa? Lah ibu ket mau ngedepi aku kok. Kenapa? Dang wis ben sithik wae ngono. Wong ngamura. Ora ngono. Mboten nggih ibu. Tandukipun apa, Bu? Tandukipun apa malih? Manut sing penakna yo. Benar. Mangu. Mangu. Waduh. Mangu. Bu, anu butun wingi mboten nyuwun origin nyelek kula butuh jenengan. Mangu iki Jane komplit tak gono sak damar kula lak wah puino iki mau ya. mangu iso pelok barang lho. Piye? Mangu woh peksi manyuro. Sawung kluro. Aduh, salah informasi mari aku gak usul aku. Heeh. Anu Bu. Mangu iki ra penak ya ini. Lagunya Anu sing anyar Bu, tak kan ini sing anyar iki gelem kijing miring. sing miring. Lawas kuwi, Mas. Apa ya? Ngene, ayo rebukan ta. Sing iso digarap nganggo krawitan ning lagu anyar. Apa kuwi, Mas? Ayo, lah aku takok cacah iki lho sing Jonabu kok. Aku kok numuni gak kene ora tau anu digarap ora repot. Sing kulino digarap mawon ngoten ya Mas ya? Ya. Ngoten ya Bu ya. Penting jenengan joget nih. Manis sih manis penak. Manis dek lintang apaan? Oh ya. Usah. Aku wah buton nak gue man tak gaweno. Origine buton aku gak ngerti. Pripun Bapak Dalang? Napa mboten Aku ora konfirmasi? ngerti tenan anu dek lintang aku nggowo iki lho, bekakas iki lho tok aku. Oh, terus aku mbok sepeleke gen gamelan tok ngono. Lah lak cangkemmu karo jin ra cocok cangkemmu kok. Ora mungkin cocok, cangkemku cocok kali campunya. Iya. Aku gak ngerti tenan, Dok. Aku terus ngerti tenan tak usulke karo butun aku. Wah, aku salah informasi tenan iki. Apa Mas? Apa mau sedene? Katresnan jati ya, Nek. Asmara nola, Nek. Asmara dene ora apa-apa. Smarendana. Wis mumetno kabeh kok. Anu ya sik. Seraginan ya nak ya. Nggih. Seraginan apa sing seraginan sing kepenak seraginan. Malah di lintang. Heeh. Sing anyar Mas. Rondo kempling. Cocok aku, cocok. Jumbuke kahananmu yo. Napa Ibu? Iki gur lagu lho Bu ya. Lagu, Aku nggih. gur critake cah iki lho. Critake cah iki. Rondo kempling cah iki lho Bu, gur cah iki lho. Ayo, Mas. Heeh. Nggih. Ah, Ibu mriki, Ibu. Ibu joget gue iki. Joget, Ibu. Di sini, Bu. Ya yo. Geser no, ben ibu ning tengah no. Nggih, monggo Ibu di tengah. Ben ke syuting lho, ke syuting. Mriki, Ibu. Mas. Oh.
Setunggal tembang wonten Rondo Kempling matur sembah nuwun Matur Ibu. sembah nuwun sanget Ibu.